urusan babakan dunya. Panjenengan niku nek kepepet nggih padha kali kula nek kepepet. Lah kula niku diijazahi guru. Upamane kadhe duwe gawe, gak duwe apa-apa, gak oleh ngersula. Ngoten jenengan mboten dina-napa lak mboten ngersula. Alhamdulillah, mek dalam sampai sedih ngene. Niku kula niku didhawuhi kongkon maca sholawat nariyah. Nariyah niku maknane pendorong semangat untuk cinta dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nar niku lak maknane geni ngono, dadi pendorong. Dadi cara montor ngoten mesine diuripi niku kan ana genine untuk mempercepat perjalanan. Mulane diarani sholawat nariyah ibarate montor ngoten bensin katik mesine diuripi. Ngoten. Lah, terus macane sholawat nariyah niku ping 4444 gak oleh ngomong nek durung mari. Sembayang gak apa-apa, ana penting nang jeding gak apa-apa, mangan gak apa-apa, turu gak apa-apa. Tapi nek bolak-balik mangan bolak-balik turu dikapak-kapakno gak mari. Kula nek maca niku kula tulis teng lamper ten kene ngarep kula tulis gedhe. Dadi kula niku malih maca tapi mboten kok ngawang terus kula waca. Biasane merucut nek kaya ngoten niku. Sadurunge maca niku ngitung jagung sing gedhe-gedhe utawa kacang sing gedhe-gedhe akeh 4.444. Nek nganggo tasbih celiyut tasbih roto maling ngomong, lho tasbihku mana ngendi. Ngoten lho carane niku. Ngitung dhisik jagung 4.444 utawa kacang blul sing gedhe-gedhe 4.444. Lho ngoten. Dadi engko masih ngantuk niku oleh situk wis ngalih nggon pisan. Dene ngantuk terus dikelawuk sak gegem ngono ya. Ya tambah keris mari kaya ngoten niku lho ngoten. Ngoten niku pun sering kula tindakaken. Allah taala niku ngijabahi ngoten. Sing wong karang nongkor roh panjenengan roh kula niku mantu Ali anak kula sing barep niku oleh Tulung Agung. Durung undangane tapi bise niku teko Tulung Agung niku 5. Terus kaya bangsane kol barang ngoten niku katahe 50. Durung undangane ngoten niku ana laporan nanggone pawon ya napa kira-kira tiyang niki gangsal 11.000. Ibu lare-lare mara ten kula niku kalih mular. Ki sing tandang gawe ki wis sambatan gak kelar. Oleh gayasan iki oleh 1.500. Wonge jarene kira-kira 15.000. Ngoten niku kalih mewek-mewek kula kandhani aja nangis iki ngono disyuting. Engko malih apik syutingane.
wis kandhanono wong-wong aja oleh tandang gawe kongkon dengut-dengut tok asahan sakmu niku kudu dilebokno nang kamarku gak kesusu didem nek didem aku gak tanggung jawab tapi nek dilebokno nang kamarku aku tanggung jawab dilebokno nang kamar subhanallah tibae wong 15.000 ini keduman ember kabeh ngoten niku nggo kamar tasik kathah angger pun buyar angger tamu mesti digawani saember sampai jam 3 bengi jam 3 bengi niku sik kathah tamu nek dituki ember niku mesti gremeng niki kapan oleh masak niki kok tasik panas kaya ngeten kula kandhani niku tuyul kula niki duwe prewangan ngoten niku terus ngoten sampai Pak Bupati barang rawuh niku nggih gremeng bareng pun kliwat jam 3 ten kene kamar tasik kathah kudu kok dem nang tangga kiwa tengen badawung bakalan nangka kabeh iku kudu dintekno umpama jenengan hasil nglakoni ngoten mpun katik ngomong wis segone tublek ana iwake klumpukno aja oleh bathi ember mboten oleh kudu dintekno ngoten niku mboten pisan pindho ngoten tapi nggih niku napa wiritane le maca niku kudu tetes Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bil uqad wa tanfariju bil qurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bil raghaib wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhatin wa nafasin bi di kulli maklumin laka ngeten jadi niku kapan-kapan pe menawa ana sing kepepet wis diamalno Fatihah nang ndi ya wis pokoke nang gone Kanjeng Nabi wong tuwa loro man ajazani cukup ngoten